Uripku mampir ngombe kebecikan sing kudu dilakuke. Ora mung sewates ngalor lan ngidul, nanging kudu bisa nahan hawa lan nafsu. Hawa nafsu sing ora becik dadi penyebab atine manungsa kuwalak-walik mergo akeh pikiran sing ora becik. Nanging padha ngaku sing paling apik, kelakuane sing sekarepe dhewek. Ora mikir apa sing dadi kewajibane marang pencipta lan manungsa liyane. Rumangsane arep urip sak lawase, urip kuwi singkat nanging aja dipersingkat. Syukur bisa dadi manfaat kangge seluruh umat. Bal-balan, oh bal-balan, aku ora iso ninggal sliramu. Oh bal-balan, kowe wis kadung mlebu ana ing jantung atiku. Oh bal-balan, sliramu pancen asik yen dimainke bareng kanca-kanca. Oh bal-balan, mung sliramu tok kang bisa ngobati rasaku yang sirahku saking tugas sekolah kang banget akeh. Oh bal-balan, sliramu bisa nglatih kesabaranku, uga nglatih mental lan ngendhalikno emosi ana ing dodoku. Oh bal-balan, bunek rasane atiku yen ora bal-balan.